Sami rahayu para pangambating praja lan kawula saenjenging padhegahan timbang wilayah. Mugi tansah sinanggung mring Gusti ingkang murbing dumadi. Katepaken saking Gudha Rencana kali solir sambe kala. Mahanani bumi Wanasaba gemah ripah loh jinawi. Tata titi tentrem. Kaparingan manggih kamulyan karharjan ora kurang samubarang. Suratira Jayaningrat lebur dening Pastuti. Ayo. Esok nyamir
sore nyamir sing tak samir godhonge koron esuk mikir sore mikir sing tak pikir ora rut mongso mane man kendos lubus sasolae temun rujakane gawe kumur sajane lala jenenge lah gitu meh cung dedak nabae digeledakan dingin jur bebet alase orang ontake giato kae kaki giato dedak nonke giato kena kene berarti bisa randu lah oh etok-etoke lah nah pikir ngeleni lah anaknya digeledakan tinggal bebet alas dingin main alasnya resik padang gembrang amin iya oke sehingga merusui iya muga-muga ora ana barang sing suker ye separi daerah kene iki alas berit ye berit kacung ora sebene ke siwer ini alas berit jadi daerah kudu sing hati-hati tenan ngene bayi dia digledakake kowe wis ngono tengeri dengan ciki ben kok aring uyak gampang sik ayo ini yo wong telu ci ro lu yo prige ngono bocah kene dong brene dike brene oh ya baleni piye heeh ci ro lu alah tekane kali desel wis dibubeti alase dingin oh yo bebetine dek ngendi cuk ngendi dikecok orang-orang bacok oh bacok SD ngono kudu ngomong bacok kradak rasa klotiang biar pecah bancine tinggal gondong tawang parakan atuh temen rasa oke weh dol apa kan menungso bocah pikir di panganku bocah bocah yuk aja banget hei aja Allah Dol Kis tak ngobenin Kita Aku Allah Hah Wedah
Ratipe kebul. Di Allah. Nggih. Tol, Cong. Prige kiye? Kiye nake? Bocahe. Nganu. Macan Bima we. Oke, takoni dek. Dek sinang di tol. Di. Di si. Nak di. Di. Ayo kacau, kondangan. Di pedol di sini. Di. Oh kae. Rene. Kae. Takoni gimana apa? Kon balik na anak ke dewek. Kudain ki sedake Allah. Bocah ilang. Cih. Loro. Maju ae. Allah. Takoni. Ora apa-apa. Sifat kero aja dingu. Aja dingu. Sopok kowe. Oh, gajah Singobarong aku. Sopok kowe. Gajah Singobarong. Baleke apa ora anakku? Wis dadi panganku. Wis tak untal malang. Wis dadi Ketek barong. ning anggaku. Anake jenenge sapa kowe? Termini. Aku jaluk baline Turmini. Ora bisa, Turmini iki momongan. Wis lebur ning anggaku. Aja mbok untar malah. Ah. Apa dicekak? Oh, berapa? Ora kelebane kena. Ampun. Alah. Allah. Hop. Kudain. Ya Allah, iki arek gak ngomong bocah. Ning malah digagak karo sing duwe hutang ya Allah. Iki anak bae sifat yang ngono ya. Senengane ngene bocah. Kowe ngono to. Hop. Ngono. Prige. Oh wis nyok wis menang. Niki. Oh iya. Cok dene di. Palah ning kono, prene. Iki ana bae sing kewan gelem utal rakyate. Iya. Ora pantrongan iki wis. Utal kaya kene. Oh, prige bae iki. Iki anak Kene dewek wis ora mampu lho. wis ora mampu ki. Dewek wis ora mampu. Ora. Iki lapor bae karo Pak Lurah. Oh, mayo. Lapor dek wis ora mampu kowe. Lapor, tapi prigene ngomong diyong. Iki ngono. Dewek sing laporan. Nek mau nang alas Wanusaban. Oh. Kowe watake wedi bae. Oh. Lah kowe dewek dhewe beli aki ditinggal bebenalas. Heeh. Beline dipangan karo sing jenenge Apa ya? apa? Aong-aong ke. Kerumune nyong. Gajah Singobarong. Bener ya gajah Singobarong. Kuwe. Gajah kuwe gede. Oh. Barong kuwe berwibawa. Oh. Singo kuwe Kualik ta. kualik ya. Gajah kue gede. Bener. Barong kue singo ding. Singo kue wibawa. Barong kue pangkat. Wes medeni kowe. Aku gajah Singobarong wis metu wis medeni. Kok bakal dikalahna karo Pak Lurah? Nganggo.
sing jenenge KPK Kiai Tombak Pamungkas. Nah. Kowe sing bakal ngalahake Gajah Singgo Baroko karo Tombak Kiai Pamungkas. KPK. Wongane wis mlebu KPK. Wis. Dek mayo. Wis mayo. Laporan karo Pak Lurah. Mayo. Wis, yo. Ngedi lawange. Hah? Wis di. Ngedi nggih. Udu ono udu. Kana kayane. Nuwun Pak Lurah. Assalamualaikum. Ana apa Dul? Wis. Ngeten Pak Lurah. Kayane wigati temen iki. Ana apa Dul? Kula nyuwun pangapunten saestu dhumateng panjenengan Pak Lurah. Ana apa napa? Wis, dijelaskan wis. Ngeten Pak Lurah. Dados wau kula kan dititipi anak Heeh. terus kan babat-babat alas manusabah. Oh, iya iya. Nah, tak sambi babat-babat anake tak bedakna teng mriko alas wanusabah. Ya. Nah, kula ajeng kula sek niku babat-babat bibis pula. Kula sek babat-babat enten kewan agung sangeti. Oh, iya iya. Terus ya, terus anakmu piye anakmu? Dimaem. Loh, kok iso dimaem? Langsung ketika niku kula kalih dewes kalih kacung niku nyekseni Ki Abot digabrak ana sing jenenge Gajah Singgo Barong. Oh, berarti momonganmu gelak-gelak karo Gajah Singgo Barong ngono kuwi. Nggih. Ya wis yo. Nyuwun pitulungane Oh. panjenengan Pak Lurah. Nggih kula pasrah kula ngapunten. Oh, iya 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 iya. Iya iya. Ya wis yo. Tun kae turagoku. Sandika Tanjo. Pokok Laura. Niku Pak Lurah. Ah, Niko. Hesa. Hesa. Kadang tengah talan sapa iki? Buntute ya kok. Cekal. Kalau buntut cekal kowe losor tewu tak. Losor. Losor. Asto cemeti. Kadang tengah dalanku sapa iki? Gajah Singgo Barong. Yo, piye? Kowe sing makan anakku. Yo, dasar nyoto. Balik ke anakku. Wis dadi panganku. Iya ora gelem bareke. Kecadak seperti pawale. Apri. Oh, Oh, Hesa. Arogan tenan iki. Arogan tenan ya.
bocah urip golek duit. Jahe tak jahe catul jahe ji utul jare banyak oke kacul kare siji abang-abang gendera londo kita cideng kuburan mayit lambi abang go tondo motong wadah umur Gajah Singo Barong. Iya. Sepisan maning aku njaluk baline anakku. Kepiye? nggih Yen ora gelem bareke. Kecadak pedang panebas. Tamake ora tak tampani gigir. Jojo ora tak blas tapak koning pandhe sisan iku rindo. Maju. Taman ono pedang panebas. Aisyah Salin warno sirih warni ngaku sapa iki? Asto cemeti dipauling ora tumomu pedang panebas kibas iki ngasto tebak pamungkas sapa kowe? Gajah Singo Barong. Yo Yen pancen iki wis dadi kekarepanmu, yo kowe wis wayahe mulih ping kayangan. waduh sapa iki? Kowe bakal kecadak tobak pamungkas. Ilang kasektenmu, rontok kadigdayaanmu. Suratira Jaya ningrat lebur dening Balastuti. Lawan ae. Oplok ya. Waduh. Mati aku. Yang kalau gitu gue. Apa yang? Wah, mancing makayangan aku. Wah.
manon ora kelingan wite klopo kang masih muda yondo wong prawira matine lebu nagara Suling toyun cangkinganin wong meredati nolodolaku tamu tumrape wong tanah Jawa gendes luwes sasoleh ramon ramane dhewe balung rondon negalopot anaknya ginore jebune masyaallah batin tadi oh tadi bolak balik kak ginore oke sudah kene bae lah titip nang kene lah yo sindana sandun ne pradunggu ramon ramane dhewe balung rondon negalopot eling wong eling beliau maning yo mas sing eling lan mas podun sing eling marang Gusti kang peparing Ramon witing tresno jalaran son kukulinut eling-eling wong eling beliau maning ngeling unut marang Gusti kang paparing Ramon ramane dhewe maneman nolodolaku tamon yondon sekar pisang sesang jining karya